Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Ayo, sempalan pundaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan endang lara temon. Oke, metu Jawa, ora ketitawake perkara pati-pati. Cah edan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku men gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak tek siut langsung balik rene. Lho lah ngopo kok balik meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, kula ora seneng dirasani. Lho, aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Berbudi Bawa Leksana, Lilaing Brana, Iklasing Picis. Picis. Tegese piye? Alah, mbok ora sano. Ngene lho semelangku ki. Engko nek aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh, Bagong kae mau urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Moh aku. Nek sangoni nek. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mengke perang niku ngelak. Iya. Ora ana sing nggo tuku apa to apa. Wah, makasih. Makasih. Iya. Asa omong Petruk lho, ora. Engko ndak njaluk. Ya wong dienggo wong loro rak ya cukup. Ora iso. Ben Petruk mudar mbok men. Petrukmu perang nganti megap-megap ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kangger wong banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa nika kok limbok kok matane abinge ora jaman-jaman. Belekno pripun? Abdi Ndarawati. Wah, cocok kae jan. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan.